Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas kalih. Alhamdulillah kepanggih kalian srini wonten ing ucalan kebudayaan Jawa. Lare-lare kalau wingi pertemuan kaping 13-14 lare-lare sampun sinau materi dialog drama Prabu Dewata Cengkar. Nah, wonten ing pertemuan kaping 15 menika, nggih, lare-lare wonten tugas tasih wonten ing bab materi wacan Prabu Dewata Cengkar. Nggih menika. Menika nggih kebudayaan Jawa kelas kalih. Bocah-bocah nggarap worksheet kangge tanggal 19 dumugi 23 April. Menika napa worksheetipun Miss? Worksheetipun nggih menika apa cangkriman aji sapa kanggo Prabu Dewata Cengkar. Nah menika tugasipun utawi soalipun nomor no wonten kalih siji lan loro. Nah cangkrimanipun aji sapa kan wonten kalih nggih. Nomor siji menika sesuai gambar. Wite bla bla bla, woe bla bla bla, jawabane apa? Nggih. Artine wite gede, buahnya cilik, utawa pohonnya besar, buahnya kecil. Menika jawabipun napa? Menika nggih ingkang wite adakah wae adikeh. Nah, menika nggih. Nah, nomor kalih, kualiane nomor siji. Menika wite bla bla bla, wae bla bla bla, jawabane apa? Menika nggih. Artine wite cilik, buahnya gede, utawi pohonnya kecil, buahnya besar. Menika nggih, dipun garap. Menika worksheet pertemuan kaping 19 utawi tanggal 19 dumugi 23. Lah worksheet ingkang salajengipun inggih menika lare-lare damel gambar nggih, sejenis poster ngaten nggih. Menika gambar tanaman polowijo utawi tanaman utawi tanduran polowijo. Mangke lare-lare gambar. Napa to sing kalebu tanaman polowijo menika? Nah, mangke lare-lare gambar saged kados contonipun menika kados niki nggih. Menika wonten jagung, wonten wortel, wonten napa menika terong, timun. Nah, mangke lare-lare saged gambar sanesipun utawi menggambar yang lain. Tanaman polowijo itu apa toh? Nah, tanaman polowijo menika tanduran sakliyane pari utawa tanaman selain padi. Jadi banyak sekali. Boleh gambar kentang, boleh wortel, boleh lombok, cabe, boleh kentang gitu. Timun nggih saged. Lajeng napa? Kacang jangan pamane kacang panjang ya, silahkan boleh. Niki digambar lajeng pun beri warna, dikasih warna yang bagus sesuai dengan warna aslinya. Ini kados niki misalnya jagung warnane nggih wonten ijo, godonge wonten niki buahe kuning, lajeng wortel warnane oranye wonten godonge ijo, lajeng terong utawi niki telo nggih niki telo, ketela, ketela ungu ini warnanya ungu, terus wonten timun. Nah, oke lare-lare gambar ingkang ageng ingkang kertasipun sampun dipun cawesaken utawi sudah disediakan saat pengambilan lesson kit. Nggih, sampun wonten kop, lesson kosong menika mangke lare-lare tugasipun gambar utawi ndamel poster tentang tanaman polowijo. Ngaten nggih lare-lare nggih. Nggih, kasusipun cekap saking Miss Rini pertemuan kaping 15 menika worksheetipun menika, lajeng pertemuan kaping 16 worksheetipun menika. Ngaten nggih, sugeng ngayahi tugas lare-lare. Miss Rini akhiri cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.